wahidatan kelawan sepisan, wahidatan kelawan sepisan. Sholla mongko sholawat sapa Allah, sholla mongko paring rahmat, sholla mongko paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man asyra sholawatin kelawan 10 pira-pira sholawat. Wahatto lan nglebur sapa Allah, wahatto lan nglebur sapa Allah anhu saking man asyra khotiatin ing 10 pira-pira kaluputan. Warofa'alan ngangkat sapa Allah lahu maring man asyra darajatin ing 10 pira-pira derajat kemuliaan. Rawahul Bukhari. Man sapane wong dorro kang melarataken sapa man, man sapane wong dorro kang melarataken sapa man musliman ing wong Islam, dorro mongko melarataken sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan man. Wa man lan sapane wong sapa kang ngabotaken, waman lan sapane wong sapa kang ngabotaken sapa man, sapa mongko ngabotaken sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man, ngabotaken memberatkan sapa sing beratno nang wong liya diberatno dening Allah. Rawahu Tirmizi. Man afa indal kudrati afallahu anhu yaumal qiyamah. Yaumal usra. Man sapane wong afa kang ngapura sapa man indal kudrati nalikane kuwasa, man sapane wong afa kang ngapura sapa man indal kudrati nalikane kuwasa, afa mongko ngapura sapa Allahu Allah anu saking man yaumal usrati dalam dinane kangelan, yaumal usrati ing dalam dinane kangelan. Rawahu Tabarani. Man allaka apa itu sih kitab ini sing kosong. Alaka tamimah teh. Iya. Tamim. Man sapane wong alaka kang gantungaken sapa man, man sapane wong alaka kang gantungaken sapa man tamimatan ing jimat. Ngerti jimat ta? Gantungno jimat. Dadi omahe dikei apa kono dikei jimat.
rupa akik, rupa paku. Wis pokoke jimat utawa digawe kalung. Dadi mansapane wong Allah kok kang gantungaken sapa man tamimatan ing jimat faqat asyraka. Monggo temen musyrik sapa man. Faqat asyraka monggo temen musyrik sapa man. Mangkane gak oleh ngandalno jimat. Gak oleh ngandalno jimat. Itu rupa sabuk. Rupa sabuk, sabuk ini dinggo dibacok menter, dibacok gak cerdas. Utawa kalunge digawe, rambute digunting, guntinge ora cerdas. Lah nek ngandalno utawa apa ngandalno jimate, lah iku musyrik. Dadi musyrik iku. Rawahu Ahmad an Nabi Darda. Man sapane wong ghorosa kang nandur sapa man ghorsan kelawan tanduran lam yakul mongko ora mangan minhu saking ghorsan sapa adamiyun menungso bangsa Adam tegese menungso wala khalqun lan ora makhluk min khalqillahi sangga makhluke Allah illa kana kejaba ana illa kana kejaba ana iku lahu kedue man apa sadaqatun sadaqa. Rawahu Ahmad an Abi Darda man ghasala mayitan man sabani wong ghasala kang ngedusi sapa man mayitan ing mayit satara mongko nutupi hu ing man sapa Allah Gusti Allah minadzunubi sangka pira-pira dosa wa man lan sabani wong kafana kang ngulesi sapa man hu ing mayit kasa mongko menganggoni kasa mongko menganggoni hu ing man sapa Allah Gusti Allah minas sundusi sangga sutra besok nang swarga. Rawahu Tabarani an Umamah man tofa bil baiti khamsina marratan man sabane wong tofa kang tawaf sapa man bil baiti ana ing Ka'bah man sabane wong tawaf kang tawaf sapa man bil baiti ana ing Ka'bah khamsina marratan khamsina kelawan 50 apa meni marratan ambalane kharaja mongko metu sapa man min dzunubi sangga pira-pira dosane man kaya umi waladat kaya dinane nglahiraken hu ing man sapa ummuhu ibu iman. Rawahu Tirmizi man fattara saiman man sabane wong fattara kang aweh buka sapa man saiman ing wong kang poso kana mongko ana iku lahu kedue man apa mislu ajrihi sepadane ganjarane saim sapa sing wae buka nang wong sing poso mongko wong iku oleh ganjaran kaya ganjarane wong sing poso ghairu annahu ora sak temene man ghairu annahu ora sak temene man iku la yang kusu ora ngurangi sapa man iku la yang kusu ora ngurangi sapa man min ajri saimi sangka ganjarane wong kang poso min ajri saimi sangka ganjarane wong kang poso sayan ing suwiji-wiji babar blas ora dik ngurangi ganjarane wong sing poso. Dadi ora kok ganjarane wong sing poso diweno nang wong sing nguwehi buka ngono gak ya dhewe-dhewe ganjarane padha ngono. Rawahu Ahmad man sawara suwaron man sabane wong sawara kang gambar sapa man suwaron ing pira-pira gambar fa innallaha mongko sak temene Allah
iku yu'adzibu iku iku mu'adzibuhu digawe isim fa'il iku mu'adzibuhu zat kang nyiksa ing man fa innallaha mongko sak temene Allah iku mu'adzibuhu zat kang nyiksa ing man hatta yang fakho nafakho yang fuhu hatta yang fuho hingga niyub hatta yang fuho hingga niyub sopoman fiha ing dalem fiha ing dalem suwaron niyub arruha ing roh walaisa hale ora ono sopoman walaisa hale ora ono sopoman iku binafihin wong kang niyub iku binafihin wong kang niyub fiha ing dalem suwaron abadan ing dalem saklawase sapa wong sing penggaweane gambar-gambar Gusti Allah nyiksa wong iku nyiksa piye wong iku dikongkon apa nyebul nyawa padahal dhewe yo gak iso gawe nyawa ngono saklawase yo gak iso tiba sebal sebul ora iso apa-apa rawahu Ibnu Abbas man qada a'ma arba'ina khutwatan wajabat lahul jannah man sapane wong qada kang nuntun sapa man sapane wong qada kang nuntun sapa man a'ma ing wong wuta a'ma ing wong wuta nuntun arba'ina ing 40 apane khutwatan jangkane arba'ina ing 40 apane khutwatan jangkahane nuntun wong wuto sampe 40 jangkahan wajabat mongko wajib iku lahu wajabat mongko wajib lahu kedue man apa aljannatu suwarga ana wong wuto ape nyebrang ape apa lah dituntun ora kok malah dinjarno malah dikeploki rawahu Ibnu Adi man sabane wong kala kang ngucap sapa man subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi fi kulli yaumin ing dalem saben-saben dina mi'ata marratin kelawan 100 ambalan wiritan bendina subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi ping 100 bendina hutat mongko dilebur hutat mongko dilebur apa khotoyahu pira-pira dosane man wa ingkanat senajan ana apa khotoyahu wa ingkanat senajan ana apa khotoyahu iku misla zabadil bahri sepadane untuke segara misla zabadil bahri sepadane untuke segara buih lho buih nek segara lautan ngono putih-putih sing anu nah senajan dosa sakmono akeh disepuro dilebur rawahu syaikhon an Abi Hurairah man qoma ramadhana man sabane wong qoma kang jumeneng sapa man ramadhana man sabane wong qoma kang jumeneng jumeneng salat sapa man ramadhana ing ramadhan imanan kelawan iman imanan kelawan iman wahtisaban lan amrih ridane Allah wahtisaban lan amrih ridane Allah ghufira mongko di ngapura sapa lahu maring man ghufira mongko di ngapura lahu maring man apa ma ngono lho ghufira mongko di ngapura lahu di man apa ma barang takut dama kang wis dhisik apa ma mai apa min zambihi bayane saking dosane man man sabane rawahul Bukhari man sabane wong qoroa kang maca sapa man surat al-kahfi ing surat al-kahfi fi yaumil jum'at ing dalam dina jum'at
adha'a mongko madangi, adha'a mongko madangi lahu maring man apa ma barang bainal jum'ataini kang tetep ing dalem antarane Jumat loro. Iki diamalno dina Jumat maca surat Al-Kahfi. Monggo uripe atine dadi padang sampai Jumat maneh. Rawahul Baihaqi an Abi Sa'id, man qara'a surat Al-Baqarah tuja bitajin minal jannati. Man sapane wong qara'a kang maca sapa man surat Al-Baqarah ti ing surat Al-Baqarah tuja mongko di kului, ngerti di kului ya, di kului itu di mahkotai, di keraton-keraton utawa ono kerajaan, ono biasa cap apa topi sing dhuwur, iku kuluk mahkota. Tuja mongko dikului sapa man bitajin kelawan mahkota minal jannati sangga swarga dimahkotai fiya fil jannati ta kok menengai nggonku min nek minal jannati mangka ono kok minan kok gak enak. Sehingga wiki aja podo tuja mongko di oh malah digawe apa iku wazan fa'alai tau wajah yu tau wiju tatwijan dimabni majul no tau wajah jadi tuwija ya gak apa-apa. Wong hadis kok. Man qara'a surat Al-Baqarati sapa wonge sing maca surat Al-Baqarah tuwija mongko dikului. Dikului sapa man bitajin kelawan kuluk mahkota fil jannati dalam swarga. Man sapane wong qara'a kang maca sapa man Yasin ing surat Yasin fi lailatin ing dalam waktu bengi asbaha mongko esuk-esuk sapa man iku maghfuron di ngapura sapa lahu maring man. Rawahu Abu Nu'aim. Man sapane wong qara akang maca sapa man Yasin ing surat Yasin ibtigha awajhillahi krana nuprih zati Allah ibtigha awajhillahi krana nuprih, ngerti nuprih ya, nuprih ku ya ndolek krana nuprih zati Allah ghufira mongko di ngapura lahu kedue man apa ma barang-barang takodama kang wis dhisik apa ma min zambihi bayane saking dosane man. Sapa wonge sing maca surat Yasin oleh maca Yasin ora krana apa-apa krana ndolek ridane Allah mongko disepuro dosa-dosane. Faqra'uha faqra'u mongko maca sira kabeh ha ing surat Yasin faqra'u mongko maca sira kabeh ha ing Yasin inda mautakum ana sandinge wong matine sira kabeh inda mautakum ana nggone sandinge wong matine sira kabeh ya iki buktine dalile nek ana wong mati nek wis disuceni sadurunge dikubur sadurunge dikubur tapi wis disuceni dikafani la iku di oleh iki diwacano surat Yasin. Jadi inda mautakum nalika ana sandinge wong matine sira kabeh. Utawa mautakum dimaknani fi'il bimakna arepe. Inda mautakum ana sandinge
wong ape mati ne sira kabeh. Tegese apa? Wong nazak. Wong nazak. Jadi senazak gak mati-mati ambekane karek jare wong desa ambekane Senin Kemis. Diwacana Yasin. Nah, mergo apa? Mergo keutamaane surat Yasin sing maca iku disepuro dosa-dosane. Lah diwacana kanggo wong sing wis mati utawa wong sing ape mati. Nah iku supaya apa? Sing mati utawa sing ape mati iku disepuro dosane. Ngono. Rawahul Baihaqi an Ma'qil bin Yasar. Man sapane wong karo akang maca sapa man ad-dukhon ing surat ad-dukhon fi kulli lailati jum'atin ing dalem saben malam Jumat au yaumi jum'atin utawa dina Jumat sapa wong sing maca surat ad-dukhon saben malam Jumat utawa dina Jumat nah monggo nyegah bana iya bana monggo bangun sapa Allah Gusti Allah lahu maring man baitan ing omah fil jannati nek swarga sampean dibangun omah nek swarga nek maca surat ad-dukhon rawahu Tabarani rawang riwataken ing ati sapa Tabarani an Nabi Umamah man qara surat al-waqiati man sapane wong qara akang maca sapa man surat al-waqiati ing surat waqiah fi kulli lailatin dalam saben bengi sampean maca waqiah ben mari sak lam tusib monggo ora ngenani lam tusib monggo ora ngenani hu ing man apa faqatun melarat apa faqatun melarat abadan ing dalem saklawase sapa sing istiqomah maca surat waqiah ben bengi ora apa ora kena melarat dadi wong sugih dadi rutin istiqomah mari sepokoke bengi maca waqiah moga gak bakal dikenani apa kemelaratan. Saklawase. Dadi saklawase dadi wong sugih. Ya sugih bondo, ya sugih apa? Sugih sugih donya. Apa meneh santri-santri? Santri-santri nek kirimane telat, maca waqiah. Semacam lagi ayang dene kirimane gak teko engko. Suwe-suwe gak eling kirimane tapi eling waki ae. Eling waki ae. Wontone no ma yo no maca waki ae. Maca waki ae. Rawahul Baihaqi an Ibnu Mas'udin. Tapi arek mondok saiki kuwi enak kok. Ya. Arek mondok saiki kuwi enak ben seminggu pisan disambang, rong minggu pisan disambang. Disambang yo gawane yo akeh. Panganan yo enak-enak, jajane yo enak-enak. Nah, biyen ngrasakno ben minggu, sakulan pisan durung karuan disambang. Kadang rong wulan, kadang telung wulan. Nyambangane yo dapat nggawa panganane enak, kadang yo nggawa beras. Beras mentah gak kantong kirimane duwite ya wis pas-pasan ngono masak dhewe saiki enak mangan wis kei mangan karek mbayar ayo karek mbayar biyen mondok biyen karo saiki wis jauh beda umpama sampean mondok zaman biyen ngono durung karuan kerasan. Durung karuan kerasan, durung karuan betah. Nek gak bener-bener tekad mondok ya es. Paling ya es gak mondok-mondokan.
mondok-mondokan. Jadi saiki sampean wis enak mondok saiki wis enak. Kanggo ukuran dibanding biyen. Tapi yo ngono sak enak-enake nang pondok karo gak enake nang omah, iku isih enak nang omah. Ngendikane Buya, Mbah Buya biyen. Nek ana arek mondok mesti didhawuhi ngono. Sak enak-enake nang pondok, gak enake nang omah, iku isih enak nang omah. Jadi senajan nek pondok iku enak, ngono lho. Senajan iku nek pondok iku enak, nek wis kerasan ku enak, moh mulih. Terus dibandingno nek omah iku gak enak. Gak enake piye? Apa ndek raja kaya dikon ngarit, dikon ngono apa, ditambak ya dikon nang tambak, dikon apa, kan gak enak. Lho ngene iku isih enak nek omah, ngono lho. Isih enak nek omah. Terus mana pesene Buya biyen niku nek mondok turu sing enak, mangano sing enak. Ya iki kadang-kadang salah tompo. Mangano sing enak, turu sing enak. Mangan sing enak iku piye? Aja mangan nek gorong lesu. Weteng nek wis lesu, mangan iku enak. Lah weteng isih wareg. Mangan ya gak patek enak masen to enak mangane. Nah, dadi mangan sing enak iku aja mangan nek durung lesu. Turu sing enak, turu sing enak iku piye? Aja turu nek durung ngantuk. Nek wis ngantuk nemen, turu kuwi iso enak. Lan turu diluk ya koyok suwe nek wis ngantuk temenan iku. Terus mari ngono kirimane telat ya maca waqiah ngono maca waqiah enggak teko-teko ya aja dieling-eling ya elinga waqiah suwe-suwe apal waqiah ngono suwe-suwe apal surat waqiah rawahul baihaqi ani bani mas'udin man qaraa idza sallamal imamu yaumal jumati qabla ayyusniya man sapane wong qaraa kang maca sapa man idza sallama nalikane wis salam sapa al imamu imam yaumal jumatin dalam dina jumat qabla ayyusniya ing dalam sadurunge apa ngalihaken qabla ayyusniya sadurunge yen to ngalihaken sapa man rijlahi ing sikil loro ne man maca Fatihatal Kitabi ing Fatihah. Fatihatal Kitabi ing surat Fatihah. Wa qul huwallahu ahad lan qul huwallahu ahad surat Al-Ikhlas. Wa qul a'udzu birabbil falaq lan qul a'udzu birabbil falaq surat Al-Falaq. Wa qul a'udzu birabbin nas lan qul a'udzu birabbin nas sab'an kelawan 7 sab'an 7 7-7. Jadi sapa wonge nggih mari salat Jumat, ngono. Mari salat Jumat, imame wis salam, tegese jamaah, imame wis salam. Nah, mari ono lunggone qabla ayyusni arijlahi. Lungguwe tahiyat akhir iku aja dileh. Prungu ta? Jadi lunggu tahiyat akhir aja digeser lungguwe. Aja diganti silo. Aja diganti silo. Ya yes, selunggu tahiyat akhir iku qabla ayyusni arijlahi sadurunge geser ngalihno sikile. Maca Fatihah 7, Al-Ikhlas ping 7, Al-Falaq ping 7, An-Nas ping 7. Nek ngono, ghufira lahu ma taqaddama. Ghufira mongko di ngapura lahu kedhe man apa ma barang taqaddama kang wis dhisik apa ma. Min dambihi bayane sangka dosa neman wa malan barang ta'akhara kang kari apa ma dosa sing wis lan dosa sing durung disepuro. Iki keutamaane maca
sabi'iyat pitu-pitu. Jadi longgone sik pancet tahiyat akhir, mari salam, salam. Nah, wis maca Fatihah. Rawahu Abul As'ad Al-Qusairi bin An-Anasin. Man qara'a al-Qur'ana falyas'alillah bihi. Man sabane wong qara'a kang maca sapa man al-Qur'ana ing al-Qur'an falyas'al. Monggo nyuwuna sapa man falyas'al monggo nyuwuna sapa man Allah ing Allah bihi kelawan al-Qur'an, bihi kelawan al-Qur'an. Fa innahu krana sak temene, fa innahu krana sak temene, fa innahu krana sak temene saan iku saya jiu bakal teko sapa akwamun pira-pira kaum yaqrauna maca sapa kaum al-Qur'ana ing al-Qur'an yasaluna hale padha njaluk sapa kaum yasaluna hale padha njaluk sapa kaum bihi kelawan al-Qur'an njaluk annasa ing menungso. Nek maca Quran, sapa wonge sing maca Quran, ya nyuwuna nang Allah. Aja njaluk nang menungso. Merga apa? Sok mben iku bakal ana wong-wong iku sing maca Quran tapi njagakno dikeki wong. Njaluk nang wong. Njaluk-njaluk ngemis-ngemis nang wong nganggo Al-Qur'an naudzubillah. Mangkana nek maca Quran, nyuwun nang Gusti Allah, ngono. Rawahu Tirmidzi an Imran man qadha li akhihi man sabane wong qadha kang nekani sapa man man sabane wong qadha kang nekani sapa man li akhihi maring dulure man al muslimi kang Islam nekani hajatan ing siji hajat hajatan ing siji hajat kebutuhan kana mongko ana kana lahu minal ajri kana mongko ana sapa apa kana lahu minal ajri kaman hajja wa tamara kana mongko ana sapa akhil muslim kana mongko ana sapa akhil muslim iku lahu kedue man minal ajri sangka ganjaran kaman kaya uang haja kang haji haja kang haji sopoman waktamarolan umroh sopoman. Rawahul Khatib an Anasin man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya man sabani wong qatala kang perang sopoman man sabani wong qatala kang perang sopoman litakuna supaya ono apa kalimatullahi kalimat Allah hiya ya kalimat Allah iku al-ulya kang luhur iku al-ulya kang luhur fahuwa mongko utawi man iku fi sabilillahi dalam dalani Allah rawahu Abu Musa al-Asy'ari wa huwa muttafaqun alaih man qala hina yasma'un nida man sabane wong kala kang ngucap sapa man kang donga sapa man hina yasma'u nalikane krungu sapa man annida'a ing azan sapa wonge sing donga nalika krungu azan dongane Allahumma rabb hadhihi ta'awati tamma wassalatil qa'imah adi sayyidana muhammadanil wasilata wal fadilah wa ba'ath maqama mahmudanil ladzi wa'ata dakhalat halat donga niku mau halat mongko halal halat mongko halal utawa tetep halat mongko halal utawa tetep lahu kedue man apa syafaati syafaati ingsun apa syafaati syafaati ingsun kanjeng Nabi yaumul kiamat ing dalam dina kiamat nek dimanani Allahumma do Gusti Allah Rabb hadhihi da'wati pangerane iki panggilan Rabb hadhihi da'wati pangerane iki panggilan panggilan apa azan at-tammati kang sempurna panggilan sing sempurna iki panggilan azan was sholati lan sholat
Al-Qa'imati kang dijumenengaken. Al-Qa'imati kang dijumenengaken. Ati mugi paring panjenengan. Ati mugi paring panjenengan Sayyidana ing bendoro kita. Sayyidana ing bendoro kita Muhammad dan rupane Nabi Muhammad. Muhammad dan rupane Nabi Muhammad. Panjenengan paringi al-wasilata ing derajat mulya ana ing swarga. Al-wasilata ing derajat mulya ana ing swarga. Wal fadilata lan anugrah. Wal fadilata lan anugrah. Wa ba'athu lan mugi wa ba'ats lan mugi bangkitaken panjenengan. Tegese yo paring maringi wa ba'ats lan mugi bangkitaken panjenengan ya Allahu ing sayyidana hu ing sayyidana Muhammad maqaman ing maqam derajat maqaman ing derajat mahmudan kang pinuji mahmudan kang pinuji alladzi wa'ata kang sampun janji panjenengan alladzi wa'ata kang sampun janji panjenengan hu ing maqaman mahmuda rawahu Jabir man sapane wong kana lahu wajhani fid dunya kana lahu yaumal qiyamati lisanani min narin man sapane wong kana kang ana iku lahu kedhewe man apa wajhani wajah loro fid dunya nang donya kana mongko ana iku lahu kedhewe man yaumal qiyamati dalam dina kiamat apa lisanani ilat loro apa lisanani lisan loro ilat loro min narin sangka geni min narin sangka geni rawahu Abu Dawud an Ammar man sapane wong kana kang ana sapa man iku yumina iman iku yuminu iman sapa man billahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir falyuhsin monggo bagusana sapa man falyuhsin monggo bagusana sapa man ila jarihi maring tangga iman wa man lan sapane wong kana kang ana sapa man iku yuminu iman sapa man billahi wal yaumil akhir wal yukrim doifahu ya ta wal yaumil akhir wal yukrim monggo mulyakno sapa man wal yukrim monggo mulyakno sapa man doifahu ing tamune man doifahu ing tamune man nek wong desa ngarani dayo doifahu ing dayoe man wa man lan sapane wong kana kang ana sapa man iku yumin iman sama billahi lawan wal yaumil akhir fal yasil fal yaqul monggo ngucapo fal yaqul monggo ngucapo sapa man khairon ingkang becik fal yaqul monggo ngucapo sapa man khairon ingkang becik ngomong sing apik nek gak iso ngomong sing apik auliyasmut auliyasmut utawa menengo sapa man nek gak iso ngomong apik ya menengo smut semut semut itu bahasa Arab yasmut semut makanya semut itu gak kakek ngomong gak duwe omong semut itu meneng luyar luyur pedok kancane ya cipika-cipiki sampean sawang semut itu pedok kancane lah mesti cipika-cipiki iku salaman iku salaman nek wedok padha wedok ya cipika-cipiki lanang padha lanang ya cipika-cipiki nek lanang wedok salaman jadi ya semut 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 lan semut iku dalane ya dalane iku mesti pancet sing diliwati tegese lurus lurus gak ana semut nah terus golek dalan liya ngono kae Siratul Mustaqim. Rawahu Syaikhun. Man karuma asluhu wa taba mauliduhu hasuna mahdharuhu. Man sapane wong karuma kang mulya. Sapa asluhu?
apa aslu. Ya wong tuwane man. Man sapane wong karu makang mulya, sapa asluhu asal usule man. Mbah-mbahane, bapak mbah-mbahane. Dadi asluhu asale man. Asal usule mbae. Watobalan bagus apa maulidu kelahirane man. Watobalan bagus apa maulidu kelahirane man. Hasuna monggo bagus apa mahdaruhu nggon tekane man. Rawahu Ibnu Najjar. Man sapane wong kazoma kang ngempet sapa man ghaizun ing muring-muring. Man sapane wong kazoma kang ngempet sapa man ghaizun ing muring-muring. Waya kadiru lan mampu wahua hale utawi man, wahua hale utawi man iku ya kadiru mampu sapa man ala ing qadhihi. Iya ta? Ala fa'ya ala infadhihi ing atase nerusaken ghaidhon, ala infadhihi ing atase nerusaken ghaidhon. Sapa wonge sing kuat ngempet muring-muringe padahal yo kuwasa mampu muring-muring ngono lho. Dadi muring-muring yo tapi dhek ngempet ngendalekno iso ngempet. Padahal ya wis ape bres ngono, wis ape muring-muring, wis ape ngamuk temen, tapi iso ngempet. Nek ngono piye malaa mongko ngebaki. Malaa mongko ngebaki sapa Allah Gusti Allah qalbahu ing atine man amnan ing rasa aman. Amnan ing rasa aman wa imanan lan iman. Wa imanan lan keimanan. Rawahu Ibnu Abi Dunya an Abi Hurairah. Man sapane wong kanat indahu mazlamatun. Man sapane wong kanat kang ono iku indahu ono sandinge man apa mazlamatun ngani ngoyo li akhihi maring dulure man falyatahallal monggo njaluk halal. Falyatahallal monggo njaluk halal sapa man. Falyatahallal monggo njaluk halal sapa man hi ing akhihi. Hi ing akhihi minha saking mazlamah. Fa innahu krana sak temene saan. Fa innahu krana sak temene saan iku laisa ora ono iku sama ono ing kono. Ono ing kono apa kiamat. Fa innahu krana sak temene saan iku laisa ora ono iku sama ono ing kono. Kono apa dina kiamat. Apa dinarun dinar wala dirhamun lan ora ono dirham min qabli ayyu khadha. Min qabli ayyu khadha saking sadurunge dipundhut. Min qabli ayyu khadha saking sadurunge dipundhut li akhihi maring dulure man. Li akhihi maring dulure man apa min hasanatihi dipundhut apa min hasanatihi sangga pira-pira kebagusane man. Fa illam yakun monggo lamun ora ana iku lahu kedhewe man apa hasanatun pira-pira kebagusan ya uhida mongko dipundhut. Uhida mongko dipundhut apa min sayiati akhihi apa min sayiati apa min sayiati akhihi sangga pira-pira dosane dulure man. Faturihat nek wis gak ana kaapiane akhire kaelekane dosane kancane diblekno nawung iku. Faturihat mongko diuncalno. Faturihat mongko diuncalno sapa alaihi faturihat mongko diuncalno apa sayiat. Faturihat mongko diuncalno apa sayiat alaihi ing atase man. Tsumma rawahul Bukhari man laikal asala salasa ghadawatin. Man sapane wong
laiko. Iya tak? Laiko. Man sapane wong laiko kang ngemut. Ngemut. Kang ngemut sapa man al asala ing madu. Madu kan ya kental. Apa didilat kang ngemut ngemut ya. Mau digelen sendok terus digele cangkem ya. Ora iso langsung lep ngono gak iso. Mesti dimut. Man sapane wong laika kang ngemut sapa man al asala ing madu salah sago dawatin ing dalem telung esuk. Salah sago dawatin ing dalem telu pira-pira esuk. Telung dino, telung kesuk jare wong Jawa ngarani telung kesuk. Ngemut madu. Kulla syahrin ngono ta. Kulla syahrin ing dalem saben-saben wulan, saben wulan, saben wulan ngemut madu telung kesuk. Lam yusib mongko ora ngenani hu ing man apa azimun perkara kang gedhe. Apa azimun perkara kang gedhe minal bala'i sangka coba. Rawahu Ibnu Majah an Abi Hurairah. Iku termasuk keistimewaane madu. Madu iku salah satu obat yang disebut dalam Al-Qur'an. Nek swarga ya ana madu. Buktine apa? Sampeyane mari salat tarawih, iku ana donga wa min labani wa asalim musaffan syaribin. Jadi minuman swarga itu laban, laban itu pohon, susu. Wa min labani wa asalin. Jadi minuman itu susu karo madu. Susu itu putih. Orang kaya susu nondonya. Susu nondonya sekakean kontaminasi. Asli, asli. Jadi susu nuk swargo, madu ne yo madu asli, kagak yo madu nuk donyo, madu nuk donyo lah, madu sing apa, ono madu ternak, ono madu, iki termasuk keistimewaane khasiate madu, yo gak gampang kena penyakit, mangkano rame-rame ne covid iku kan. Digalakno apa ngombe madu. Mangkane sing bisnis madu kebanjiran order. Sampai tawon sing gorong wayahe metu madune ku dipelethet. Encik nang metu madune. Madu kan ya apa teleke tawon. Tapi dadi tamba. Rawahu Ibnu Majah Nabi Hurairah man lam tanhahu salatuhu anil fahsya man sabane wong lam tanha kang ora nyegah man sabane wong lam tanha kang ora nyegah hu ing man apa salatuhu salate man anil fahsya isangka penggawe elek anil fahsya isangka penggawe elek wal mungkari lan barang mungkar. Nek ana wong salate ajeg, salate jamaahe aktif, tapi kok ya maksiate isik terus ngomong sak ngomong ya misah-misuh ya sapa? Lam yazdat monggo ora tambah-tambah sapa man minallahi sangga Allah apane illa bu dan kejaba adoe tambah ado salate salate ajeg tapi
gak iso apa nyegah faksa, gak iso nyegah mungkar. Iku jenengi STMJ. Apa STMJ? Salate terus, maksiate jalan. S salat, T terus, M maksiat, J jalan, STMJ. Ono oh, niku mari pas azan yo gupo yo sik tak sembayang. Mari sembayang yo diterusno meneh. Diterusno apa ne maksiate? Diterusno maksiate. Rawahu Tabarani an Ibnu Abbas. Nah iku berarti apa? Ora tambah-tambah sangka Gusti Allah kejaba tambah adoe. Man sapane wong lam yarham kang ora welas sapa man. Man sapane wong lam yarham kang ora welas sapa man sahirana ing bocah cilike kita. Sahirana ing bocah cilike kita. Wa ya'rif lan ora weruh sapa man. Jadi lam yarham wa lam ya'rif. Wa ya'rif lan ora weruh sapa man haqqo kabirina. Haqqo kabirina ing hae wong tuwa kita. Haqqo kabirina ing hae wong tuwa kita. Falaisa mongko ora ana sapa man iku minna setengah saking kita. Setengah saking golongane Kanjeng Nabi. Sapa wong sing ora welas nang bocah cilik, ora hormat nang wong tuwa, dudu golongane Kanjeng Nabi. Rawahul Bukhari an Ibnu Umar, man sapane wong lam yusi kang ora wasiat sapa man, lam yu'zan monggo ora diizini, lam yu'zan monggo ora diizini sapa lahu kedue man fil kalami ing dalem ngomong ma'al mauta. Ngono ta? Ma'al mauta sartane pira-pira wong mati. Rawahu Abu Syekh, man mata min ummati, man sapane wong mata kang mati sapa man min ummati sangga umat ingsun, ya'malu hale nglakoni sapa man amala qaumi lutin ing kelakuane. Jadi ya'malu kang nglakoni sapa man amala qaumi lutin ing kaya kelakuane kaume Nabi Lut. Sapa wonge sing mati sangka umatku lan waktu uripe penggaweane ku kaya kaum Lut, kaya apa penggaweane kaum Nabi Lut. Nakola mongko pindah, nakola mongko pindah hu ing man sapa Allah Gusti Allah ilaihim maring kaum Lut. Ya dipindah senajan iku umatku dawe Kanjeng Nabi, tapi kelakuane kaya kelakuane Nabi kaum Nabi Lut, kelakuane kaya kelakuane kaum Nabi Lut. Ya besok dipindah kumpul karo kaum Nabi Lut. Kaum Nabi Lut iku apa? Wedok seneng wedok, lanang seneng lanang. Wedok seneng wedok jenenge lesbi, lanang gitu. Oh, senang seneng lanang, homo. Ya, senajan umat Kanjeng Nabi, meneh ya dikumpulno kaum Nabi Lut. Hatta yuhsaro hingga dikumpulaken, hatta yuhsaro hingga dikumpulaken sapa man ma'ahum sartane kaum Lut. Rawahul Khatib an Anasin, man sapane wong mata kang mati sapa man bukrotan ing dalem waktu esuk, bukrotan ing dalem waktu esuk, fala yaqilanna, iya ta jawabmu gak pada temen kok no. Nang bujuki iya ta fala yaqilanna monggo fala yaqilan namangka ora turu awan temen sapa man qailulah lho yaqilan na ana istilah qailulah. Qailulah kan turu awan no. Turu sediluk no waktu awan iku qailulah illa fi qabrihi kejaba ing dalam kubure man.
Dadi ngene, wong nek apa jenazah mati esok, iku aja sampe dikubur sore ngono lho, cepet-cepet dikubur. Terus kadek ngenteni sore. Dadi esok meninggale, isuk meninggale, lah aja sampe kaya apa? Kaya wong sing koilulah turu awan. Jadi awan dinjarno gak dikubur. Ngono gak oleh. Wa man lan sapane wong mata kang mati sapa man asyiatan ing waktu sore. Nah nek meninggale sore fala yabitanna. Monggo aja nginep sapa man. Fala yabitanna monggo aja nginep sapa man illa fi qabrihi kejaba ing dalem kubure man. Lah nek meninggale sore ya wis nang cepet dikubur aja sampe nginep. Nginep-nginep gak apa-apa nek wis nang kuburane ngono. Mangane nek ono fayam bagi al isra dafnuhu. Ana nek mati ku cepet-cepet nanti urus. Institusi nanti kafani nang dikubur. Disolati dikubur. Man mata. Wa alaihi siyamun sama anhu waliyu. Man sapane wong mata kang mati sapa man. Wa alaihi lan iku wajib ing atase man apa siyamun. Siyamun utawi poso. Sapa wonge sing mati. Nek wong mati, lah mati niku mau isih duwe tang poso. Tang poso Ramadan. Nek ngono piye sama mongko poso anhu ganteni man. Anhu ganteni man sapa waliyuhu waline man ganti wali ya keluargae sanake dulure kerabate masoni jenazah iku mau jenazah kan diutang poso ngono diutang poso Ramadan ya keluargae sing masoni rawahu Abu Dawud. Man sapane wong mari to kang lara sapa man lailatan ing dalem waktu bengi. Man sapane wong mari to kang lara sapa man lailatan ing dalem waktu bengi fa sabar njur sabar sapa man waradiyalan rido puas sapa man biha kelawan waradiya biha. Iya bener teng. Sini tak mojok. Man mata man marido lailatan fasobaro warodia lan rido sapa man biya ana ing lailah ngono lho. Biya makna huruf ba makna fi biha ana ing lailah anillahi rido anillahi saking Allah. Kharaja mongko metu sapa man min dzunubihi kaya sangga pira-pira dosane man kaya umi waladat kaya dinane nglahiraken ing man sapa ummuhu ibu iman rawal hakim an Abi Hurairah. Man sapane wong nadzara nadzara kang nazar sapa man man sapane wong nadzara kang nazar sapa man nek jare wong Jawa ujar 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 kaul. Man sapane wa nadzara nadzara kang nadzar sapa man ayyuti'a ing yen to taat sapa man Allah ing Gusti Allah fayuti fal yuti monggo taat sapa man hu ing Allah nadzar apik nadzar taat ya lakonono umpama aku mene nadzar lho umpama mene nek aku lulus ujian aku lulus sekolah nilai ku apik aku nazar poso telung dino umpama ya tibae kok lulus temen nilainya apik temen ya lakonono ngono lakonono maneh umpama aku lulus nilai ku apik aku tak nukokno kelambi bapakku umpama ya tibae lulus temen nilainya apik ya tukokno ngono. Lawaman lan sapane wong nadzara kang nazar sapa man ayyasiya ing yen to maksiat sapa man hu ing Allah fala yaksi monggo aja maksiat sapa man hi ing Allah lan nek nazar elek
nazar maksiat ya jadi terus no, jadi terus no. Satu misal, mene aku nek lulus, aku tak apa ngombe homer, apa ngombe arak rong botol umpama. Tibake lulus temen, nilainya apik temen, ya jadi terus no, jadi lakoni, jadi lakoni. Ora nazar elek kok. Apa iki? Man nasia salatan. Man sapane wong nasia kang salat ya. Man sapane wong nasia kang lali sapa man salatan ing salat. Fal yusolli mongko salat sapa man idza zakaro nalikane eling sapa man. Sapa sing lali ora salat? Ya salaton eling. Nek gak eling ya gak salat. La kafarota ora ono kafarot iku maujud laha kedue salat illa zalika kejaba mengkono eling illa zalika kejaba mengkono eling illa zalika kejaba mengkono fal yusolli idza zakaro wa aqimi sholata lidzikri wa aqim lan jumenengono sira as-sholata ing sholat lidzikri krana eling ingsun Allah. Rawahu Anas. Man sapane wong nasia kang lali sapa man wahi wa huwa hale utawi man iku shaimun wong kang poso. Poso-poso lah kok lali nek poso fa akala njur mangan sapa man au sariba utawa ngombe sapa man. Ya fal apa iku? Fal yutimma ngono ta? Fal yutimma mongko nyempurnakno sira. Fal yutimma mongko nyempurnakno sapa man saumahu ing pausane man. Awan-awan lali biasa hari pertama lali nek poso. Lah kok mangan? Mangan. Tak sak piring. Tak sak piring, lho iya poso. Ya gak apa-apa terus no posone, sempurna no posone. Utawa ngombe. Banyak awan-awan kepingin es oyen lan ketepaan ono sing wei es. Lali ne poso. Ya gak apa-apa, sempurna no posone. Sempurna no posone. Fa inna ma at'ama. Krono saat temene aweh mangan hu ing man sapa Allah Gusti Allah iku rezeki. Wasaka lan ngombeni sapa Allah hu ing man. Tapi aja ngene mangan sak piring ya. Lagi oleh rong sendok eling lho ya aku poso. Sak terusne ae pisan ya aja ngono. Begitu eling ya leren. Mangane leren. Stop. Terus napa sone? Ora kok terus. Nanggung karek titik segone kok tak tutupne pisan ae. Wah aku lali kok. Ya berarti eling wong ngomong nek lali kok. Man sapane wong nasia. Man sapane wong nasoro kang nulungi sapa man akhahu ing dulure man bidzahril ghaibi ana ing tingkah samar iku tegese apa ora ro kancane iku gak ro nek ditulungi sampean nulungi kanca lah kanca sampean iku gak ro. Satu misal kanca sampean duwe jemuran, kanca sampean duwe jemuran pakaian mendung grimis. Lah kanca sampean turu. Turu sampean sampean tasno. Jemuran iki mau sampean tasno terus sampean deleno lemarine utawa no sandinge kanca sampean sing turu iku mau. Lah iku kan berarti nulungi kanca. Kanca sampean garo. Bidzahril ghaibi. Nasoro mongkon nulungi hu ing man sapa Allah Gusti Allah fi dunya wal akhirah. Aja kok malah diselidekno, aja kok malah di apa?
dipindah nggon sing kanca sampean gak ero. Rawahul Bayhaqi an Anasin, man nadzara ila akhihi nadzrata wuddin nadzara wuddin ghufira lahu. Man sapane wong nadzara kang ningali sapa man ila akhihi maring dulure man nadzara wuddin nadzrata wuddin kelawan pandangan kasih sayang nadzrata wuddin kelawan pandangan kasih sayang ghufira monggo di ngapura sapa lahu kedhe man nadzara. Rawahul Hakim an Ibni Amrin, man sapane wong nafasa kang aweh kejembaran sapa man, man sapane wong nafasa kang aweh kejembaran sapa man an gharimihi sangga wong kang utang ing man, an gharimihi sangga wong kang utang ing man, ngowe kejembaran nang wong sing utang, tegese wong sing utang gurung iso nyaur lah sampean semayani gak apa-apa sampean sampeyan kei kejembaran, kelonggaran. Au maha utawa nglebur, au maha utawa nglebur sapa man anhu saking gharim. Utawa sampeyan bebasno. Kana monggo ana sapa man iku fi dzillil arsy dalam iyub-iyubane aras yaumal kiamat dalam dina kiamat. Rawahu Muslim an Abi Qatadah. Man sapane wong usi apa wasa'a wasa'a man sapane wong wasa'a kang jembaraken sapa man ala iyalihi ing atase keluarga iman ala iyalihi ing atase keluarga iman fi yaumi asyura'a ing dalem dina asyura wasa'a monggo jembaraken sapa Allah Allah alihi ing atase man fi hayatihi fi sanatihi ing dalem setaune iman kulliha kabe taun kulliha kabe sanah. Rawahul Baihaqi an Nabi Sa'ad, man sapane wong wako kang ngrekso hu ing man sapa Allah Gusti Allah sarroma ing eleke barang sarroma ing eleke barang baina lahyaihi ing dalem antarane uang lorone man. Ngerti uang loro ta iki lho, uang loro iku apa iki? Mangkane nek ana wong ngene aja sanggo uwang ae ta. Uwang iku nggone panggonane apa iki lho, cangkem sing isor. Antarane uwang lorone man. Saniyatul lahyin. Nek ono kan ono keterangan iki. Saniyatul tasniyatu lahyin wahuma al-azomani lahyaiku balung loro al-ladhani sabatat sabata yasbutu tasbutu alihima tasbutu kang tetep alihima ing atase balung loro apa al asnani pira-pira untu asufla kang ngisor wa ma bainahuma huwa al lisan. Dadi lahya iku lahya niku balung loro sing gone terike untu lho iku uang jenenge sing dimaksud wa huwa al lisan ya lisan iki lho sapa wonge sing direksa dening Gusti Allah sangka eleke lisan tegese apa orang ngomong elek, orang ngomong sing nglarakno anti wong. Wasarroma lan ing eleke barang, wasarroma lan ing eleke barang baina rijlaihi kang ing dalem antarane sikil lorone man. Antarane sikil loro iku apa? Ya iku antarane sikil loro ya iku apa? Ya iku ngerti ya? Sing ditutupi ku lho. Ya. Gampangane sapa sing iso njaga lisane, iso njaga anune, kehormatane, dahola monggo mlebu sapa man al-jannata ing suwarga. Rawahu Tirmidzi an Abi Hurairah.
Loh, jam setengah loro. Menesuk terakhir ya. Man wulida lahu. Nah iso kan sampai iki lho. Khotimatun. Menesuk itu terakhir sampai khotimatun. Saminai wallahu alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad.